Lah lagi iki metu sak metu mesti mambu. Ngono. Mambu apa? Kadang mambu kecap, mambu caos. Oh, Mbak, niki kali terbang. Siap. Niki kali sampean nongin boten nyanyi-nyanyi. Iya. Digawe. Lah iya mangkane aku ngomongnya tak hati-hati nggih. Sehat sedaya nggih. Nggih. Pak Lurahan apa sampun minggah? Loh. Dereng ta? Koyok mambu. Mari. Manten anyar aku yo. Kok koyok mambu manten anyar. Yo. Mangke kersa Lurahe minggah. manten anyar to niki. Pak Lurah kersa minggah angsal. Angsal. Kalih sedaya niku Katipun. angsal nggih. Jadi kenang-kenangan dokumentasi ngono. Engko lek wis aku balik, lho lah aku mang kok ora munggah karo Mbak Erni ngono. Tapi jare lurah emang ngomong Pripun? mungkin kula sambutane saderenge Mbak Erni mawon.